Ide saka ngendi? Ide-ide nggawe keripik pisang coklat lumer. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Sekenek ditebak anggere ora nyalas wes kor kudu nguprek wae. Wis dek kapan kae bapakku ke mulih saka ngalas nggawa gedang sobo. Gedange iki wis tuwa tapi ya urung mateng. Lah ketimbang ngenteni mateng suwene eram ya mending arep tak gawe keripik wae. Oh ya gedang sobo ki isine ki ora mesti kabeh apik. Iki mau ki ana sing rupane ki ireng-ireng. Lek oncek gedang wis rampung, lanjut cetik geni tapi aku meh nggodhog banyu dhisik mergane aku meh gawe kopi ben ora ngantuk. Goreng keripik pisang karo ngopi ngene iki lak yo marai ngantuke ilang, goreng yo tambah semangat. Minyake wis panas, langsung wae pisange gek disisiri ning dhuwur wajan. Mergane aku ke ora duwe gula halus, dadi gorenge keripik pisang ditambahi larutan gula ben rasane tambah manis koyo sing gawe. Cedhak salvo karo aku sing miring-miring ya, iki ke wedine kejedotan. Keripik pisangku dadine yo akeh banget. Warnane yo cantik, meringin, rasane yo manis ki pas. Oh iya, aku ke lagi kelingan nek aku ke isih duwe coklat batang sisa gawe kue ulang tahun. Pertama-tama coklat iki tak potong-potong dhisik, terus meh tak kukus. Kan coklate wis lumer kaya atiku nek pas dikai duit sing abang-abang ngono kae ning bojoku. Gek langsung wae ditumpahke ning keripik pisange, diaduk-aduk merata. Sopo sih sing iso menolak pesonane coklat? Iki anakku wis ora sabar. Perpaduan sing cocok banget. Manisnya dari coklat, crispy-ne saka keripik pisang, krenyes-krenyes manis enak tenan. Auto disayang bocil nek tak gawekne cemilan seenak iki.